lumaris budaleng prawadya bala tinon katibusanane umbyong swaraning wadya para prawira lan tamtama sora ing gumuruh pindha ombak ing samudra lah menika wau sinten to ingkang magut yudha wonten sak madyaning alun-alun anenggih para prajurit saking jaranan Campursari Kuda Dewangga ngagem busana pating galebyar pating calorot tindake sang para prajurit yen kinandra kadya lumaris lampahe. Yo yo yo. Yo yo. Ayo le. Oh. Yoga ing gati sawega ing giring gerek. Oh. Bending ungkong tengara budhaling wadya maneter gumuruh campur war swarane gedhe bukin latah gopo sor tambur gong deri suling lan selompret umbyong mawuran kadya bela angkasa gending ungkung tengara budhaling wadya maneter gumuruh campur swarane gedhe buke lampah putra langkri panggopo sor tambur gong deri suling lan selompret umbyong mawuran kadya bela angkasa ayo geng sugeng oh ya awas oh ya Tomboy pingeran iki tomboy iki oh ayo pet oh ya oh ya kalah awas wah salah ya iya
yo, ya, yo, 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 oh, iya, ya, adalah awan, oh, ya, yo, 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 ah. Awan Joko Isati kawe kok diringgal oh
Oh, iyo. Ya, ya, ya. Os. Os. Ye, yo, ya. Ya, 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 ya. Yuk, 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 yuk. Oke, yuk, ah. Os. Oh, ya, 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 ya.
kekirisi kumbleger ana langit sendiri ilat guntur padha kesabaran patang dedet ngeten malimangan nyampur umum muntah negenine gunung kelut jumlah kur bledose udan watu krikil uga geni mau mabur teko ngendi-ngendi liku anggo bumi gunung kelut ledas tengah wangi geni nyembur angkasa ayo eling kang maha kuwasa blitar malang uga ing Kediri akeh korban lan sing padha ngungsi jagat peteng sinapun ing pedhot gumjeger jase kuno kelut yo yeah yeah apa wigatine lan apa karepe kene anindake tari jaranan cae sinamuning beka lan tata busana aja padha nerak paugeran kang ana tak dentok kendange kaya kentrong imbal-imbalan
nang kempul senjaan tepak sikil tepak sing rampak uberan yo undang dewangga Gemik ben krungu suwi ra krungu suarane Mas Amit suwi ra krungu suarane Mas Amit kita loro mike oh loro nya piye to Mit kancamu ki lho lah perangan ki aja kok sembur kancane kok oh dirimu no lah mosok tak kalau penonton ki lho oh hantu wis muntuk-muntuk dadak dijak omong-omongan kowe aja anarkis wae. Aja anarkis kowe. Perang ki yo sing apik nganggo tarian, kok malah anarkis. Sing apik kaya bocah loro iki mung lho. Sing apik perang deng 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 mari ngono ditumbruk, hantune masuk sret terus mlilik. Lah piye kerasukan kok Gus muntup-muntup. Ngono, dadi aja anarkis.
Kowe pas no cedek RSPW mau anarkis aku. Ben penak lek nggone IGD ngono to karepmu. Lah perang Songkas. Yo, Tenanan. yo. Ora lho. Tang yo Mas. Iki perang apa njaluk digone IDD iki? Piye to Met kok Mangkane lek sandangan ki disetaleni sing siset. Wis mrucut. Disawang bocah cilik-cilik kok. Jaranan aja malah udo lho. Piye to iki Pak Mudin ki? Mudin barang malah udo iki piye to jane? Anu lekno Mas, iki sampean yo wis perangan to. Atraksi dhisik ngono apa piye? Heeh. Karo ngenteni kuwi lho benane suwale lho sik. Atraksi nggih, ibu-ibu, adik-adik sedaya. Kok ndak elek suarane iki lho. Mboten. Wah. Ibake Mbak Capun. Yo kae lho sing ngomong iki itu. Ora usah ritek wis. Lah yo, aku tak atraksi dhisik ya. Ayo Mas, atraksi dhisik. Apa? Lah. Makane lek rung siap ki aja metu dhisik. Atraksi yo lagi kok cepet iki lho. Ayo Mas. Beri tepuk tangan yang meriah buat Mas Gopla. Gopal. Oke, selanjutnya ini dia. Mas Tiro. Dengan bentuk tubuh yang sangat kekar dan ideal, memiliki keahlian mampu beratraksi dan juga menari tari Bujagano. Selamat sore Bu Kesi, Bu Sekdes Desa Ngujang telah hadir pada malam sore hari ini. Selamat sore Bu Kesi. Ayo beri tepuk tangan yang meriah. Inilah dia, sebuah atraksi salto belakang dan juga dilanjut berjalan dengan menggunakan tangan dari seorang manusia berkepala nyambe. Siapakah dia? Inilah dia, Mas Tiro. Loh, ayo
siare. Lemu nyiarne iki lho. Atraksi. Mas Mas Tiro. Berjalan. Berjalan menggunakan tangan. Ah, Dari dari seorang manusia. manusia. Oh. Ber- Oh. Ini oh. berkepala. Oh, ini oh. Nyambe. Lah nyapa? Lah sirahmu koyo nyambe apa ora? Loh, lah kene kok nesu kowe? Ya, tiro nesu. Berarti rumangsa lek sirahe koyo nyambe. Apa? Atraksi. Oke. Atraksi, geng. Ngapa marani bagi barang? Oke, belok sangu ya. Wong lah. Nah. Ayo genteni iki lho. Beri tepuk tangan semuanya. Nah, si semangat, geng. Up. Nah. Up. Wes. Tepuk, wes. Sik, ada Brono, tepuk tangan sik. Tepuk tangan. Nah. Iki wes Sugeng wes. Gopal ya wes. Aku ya wes. Ganti saman. Ya joget. Ya iso. Mas, ngapa? Apa kendangnya apa? Kendangnya apa ngelek ngono? Tabuin. Nggih. Ora, kendhange koyo iki mang lho, entuk entang-entang ngono lho. Oh, ditabuhi. Ya, yo. Lah wes tung dang, wes kok. Tung dang. Terus. Oh ya. Terus kiri. Terus. Piye to met jalukmu iki piye to jane iki? Tung tang ger. Ngono Mas. Tung dang. Nah. Oh, berarti tak terus sih mau ya. Oh, ngono lho. Tung dang. Ya. Wah, aneh jalukane. Yo, Mas. Tung dang. Wes ngoke. Kenonge ngapa? Piye to? Kenonge iki yo melu. Tungken. Ger. Ngono lho. Koyo kowe meng lho. Ya kaya aku ngono mau. Wah. Ayo Mas, sing bareng. Awake ndi? Tung dang, dendung ger ngono ya. Ah, ya. Yo Mas. Tung.
Dendung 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 dendung. Ora bener neh. Piye to, Met? Kok panggah kleru jane mbok kon piye ngono. Ora ngisi-ngisini wis muni kabeh ngono. Sampai ngisin-ngisini aku. Lah nyapa? Iki dipersani karo bucarik lho. Kowe iki sampai ngisini-sini aku ngene iki dikira aku ra iso joget. Met keri, Met. Sing nabuh ki jane sentimen apa piye karo aku ki? Kene dipersani bucarik aku izin. Iki ning wilayahe. Bucarik. Sampai aku ra iso joget. Ngono dikira. Ambumu kok solar ngono. Sing piye? Oh, sing jangkep. Heeh, jajal. Nah, ngono ya Pak ya. Ngono ya Pak Yudi ya. Pak Yudi. Ya. Ayo Mas sing jangkep. Oh, ngene ya. Ya, terus. Ya, benar. Piye to? Bener lu mau kreasi. Hei. Ayo. Semua, lihat Ayo. jaranan kuda dewangga bersama Jo Amit. Yo, hoi, kuda Ya dewangga. Allah lindungi Bilqis. Hei. Ya Allah sehatkan Bilqis. Mas. Ya Allah Hop. jagalah Bilqis. Ya Allah sayangi Bilqis. Iki piye to? Lah piye kono tabuhane ngono Kuwi iki versi hip hop ya ngono Iku kuwi. piye kene bro bingung. Wong Terus joget panorogan nih roh berapa panorogan. Panorogan. Lah iya panorok. Lah ya delang tak dedet glendung nah. ger. Kuwi enek kreasi. Lah Hip hop ya ngono kuwi. lah Ora kok kok enek drame ngono malah koyo Ayu Ting Ting kok. ora kok Allah. malah ya Allah lindungi Bilqis sih lho. Lah piye kok kene iki yo ngepasne kono kok malah enek drame batinku aku ngono lho. Aku malah izin ning kene iki. Izin piye? Sawang bucare ojo koyo ngono to. Uji sawang bucare. Aku izin bucare dugi mriki kok. Lah iya to. Sing apik ngono lho. Kono omong ngono. Wis genah, wis jangkep, kendang, kenong, gong, sompret muni kabeh. Lah lagune malah kuwi. Lah terus njalukmu sing piye? Sing apik no keyboard no keyboard iki. Sing keyboard, Karo bass, keyboard karo Mas bass. oh ya. Enak. Iki keyboard. No. Iki mesti nadane ro dhewe Mas ya. Wis rasa ngomongi. Piye to? Ora mek bucare ngujang. Heeh. Tibakno bucare gedingan ya rawuh. Ndi antune? Wah. Bu, anu wayahe jenengan lek arisan sok setu ki dipindah rene ae. Alah. Dikelumpukne sing desek-desek kene. Yo ora ning ngono kok sing modal ora nanggap kuda dewangga no. Yo maksudnya hidup-hidup karo arisan karo nanggap jaran. Ya. Ayo Mas. Aminar ya wayahe. Mas Angga, Mas. TK-ne prei nyapa anakmu motor ning TK. Kuwi iki ape delok jaranan. Wah, Bose kayak yo. Tak kira lek arep mlebu ning TK. Piye to iki? Ayo. Apa? Magadir. Ojo tenan. Sing tenanan. Yo. Iki Apa wis ora ke Nadane A minor Mas, kuwi ra bener imangmu. Aku ora laras. Kuwi keyboard sensi karo aku kuwi. Pasno C ku Mas. Apa wis Apa wis ora? Apa wis ora kelingan? Biyen Mas Tiro penggaweane nyolongan. Sik Mas. Kok ndak penak ngono to ya? Apa wis ora kelingan? Ndak pernah Mas ya? Mas Bram yo wae.
Marahi yo. Yo. Apa wis ora kelingan. Ora, wis nyatuk ora kelingan dadi ya wis nadane bleset. Nadaku bleset. Kowe Pak, jajal Pak, iki gopal ya. Nyanyi. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku Cek. Rambutku tak. sinak set lintang rembulan jare tresno ngomong kabeh malan. wis nganti telung katiga nanging sliramu ora kirim warta nanging saiki wis teko kowe malah dadi Luar biasa, tepuk tangan buat Mas Gopal. Mari kita saksikan sesaat lagi di toko bangunan terdekat. Lah, iki nyanyi lho, iki untuk keramik lho. Nyanyi ki wis enek bagiane dhewe-dhewe kok bengi sik enek. Iki adewe nang kene ndudohne kapisane, ndudohne atraksine. Oh, lah iya. Spesial ning jaranan kuda Dewangga. Yo, atraksi dari Mas Amin. Awas, hati-hati persiapan. Penonton kasih aplaus. Yo, tepuk tangan yang meriah. Yo. Ayo tepuk tangan untuk Mas Sungging. Awas, hati-hati. Yo. Ayo penonton kasih aplaus, tepuk tangan yo. Ayo tepuk tangan, indah adalah. Ya, ya, ya. Ayo tepuk tangan penonton. Mas Armin tawas. Piye to met iki met lek mu numpaki lho piye caramu lek mu numpaki. Awas. Iya. Ayo tepuk tangan penonton. Tepuk tangan untuk Mas Amit. Ayo. Awas. Awas lo met, hati-hati lo met. Iso raso. Ah.
tas. Arek Mas Amit iki ayo tepuk tangan untuk Mas Amit. Bisa ngobrol apa ora? Ayo. Awas wale nek naleni disat. Iki para sutresna